طلع البدر علينا بسنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع cek tes dicoba cek 10 juta cek 50 juta cek 100 juta niki mangsone pirang juta monggo sedaya jawab salami kula sing banter ngoten nggih kula dongakno sing jawab salami banter muga-muga sing lemu-lemu dadi kuru. Sing lemu muni amin banter pol. Tak paringi pantun sedaya nderek muni cakep. Ngoten nggih? Numpak skuter panas-panas. Sing jawab salame banter kula dongakno utangi lunas. Untu loro tombone minyak cengkeh. Ketara utange akeh. Monggo sedaya sing banter sing kompak kula dongakno mugi-mugi paringi sehat wal afiat. Utange lunas. Rezekine kathah. Sing lemu dadi kuru, sing kuru dadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wite dibuat dhisik niku. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi syara'a 'alainal jihad asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh adda'i biqaulihi wa fi'lihi ila rasyad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'd diridha'illah wa bi syafa'ati rasulillah ala hadhihi niyyah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين
Amin amin ya rabbal alamin. Hadrotal mutaromin wal mukaromin, para alim, para ulama, para kiai, para bunyai, para sesepuh, para bini sepuh, para aji sepuh, para bapak haji, para ibu hajah, semua yang hadir ini ki insyaallah calon haji, calon hajah. Wonten sing dereng kaji? Ngacung, ngacung, tak dongakno. Lah kok ngacung kabeh ngono? Dereng. Blas. Kok pisan ya dereng nate? Ya Allah padha. Mugi-mugi sedaya dipun takdir Gusti Allah saged ziarah Mekah Madinah Allahumma. Para ustadz, para ustadzah, tokoh masyarakat, tokoh agama wonten desa Turi Tempel, kecamatan Guntur, kabupaten Demak. Ingat dalam hormati Indonesia dalam mulia akan Mabila khos dumateng sesepuh meriki Mbah Yai Haji Abu Hasan Ugustoyo, para sesepuh, para kiai Mbah Yai Syamsuddin Uki sedaya para kiai sanesipun Imam Masjid napa niki Baitul Muttaqin, kemudian muadzinnya, pengurusnya sedaya mawon pangapunten mboten saged dalem sebat setunggal-setunggal tanpa ngirangi rasa hormat takdim kaula dumateng panjenengan sedaya ingkang dalem hormati ugi dalem wantu-wantu barokah ilmu saha doanipun. Juga kepada Suriah MWC Nahdlatul Ulama ingkang sak menika rawuh napa mboten dari MWC bilih menawi diwakili ugi sedaya ingkang dalam hormati nunjuk dalam muliaaken. Juga kepada ketua muslimat anak cabang Guntur panjenenganipun ibu Nyai Isfinati Nadiro. Isfinati Nadiro. Oh, Isfinadiro. Nggih, ingkang. Oh, masyaallah ketok paling ayu dhewe. Masyaallah. Lho, jenengan iku pun muslimah ta? Kok wajahnya wajah fatayat ngoten nggih? Masya Allah, umurnya seperti 25 tahun. Masya Allah, luar biasa. Jeh, beserta seluruh pengurus muslimat anak cabang Guntur ingat dalam hormati Indonesia dalam muliaaken. Ketua muslimat ranting Turi Tempel panjenenganipun ibu Lutuk Fia. Niki kados kula nama belakangnya pundi? Kok ndelek ngono? Masya Allah nggih, beserta seluruh pengurus ingkang kula hormati Indonesia kula muliaaken. Sedaya mawon ketua muslimat ranting seanak cabang Guntur, seluruh pengurus dan seluruh anggotanya ingkang dalam hormati Indonesia dalam muliaaken. Tidak lupa aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa Turene pengantin baru nggih. Pundi wae lurahe? Lho. Jenengan garwane? Masyaallah ayune za Allah. Padha karo aku Bu, padha-padha lemune. Cuma beda nasib. Nek-nek kok garwane lurah, nek kula mantune tok. Insyaallah ge, alhamdulillah Bu Lurah kok derek purun kumpul kalih muslimat Fatayat. Insyaallah niki ngene jabat angsal barokah. Amin Allahumma. Beserta seluruh perangkat desa, seperangkat alat salat dibayar. Sah, sah.
RT, RW, BPD, sedaya mawon ingkang kula hormati lan njenengan kula mulyakaken. Pantes ket mau kula kok ana hawa-hawane nganti nanyar iki sing endi ngono. Oh ternyata di situ masyaallah. Tidak lupa juga grup hadroh napa? Salsabila dari wala dari tadi nggih. Mugi-mugi tambah laris, tambah manfaat, tambah barokah. Sedaya mawon anggota Banom dari Banser, Ansor, Muslimat, Fatayat, Ibnu, IPPNU. Ingkang kula hormati nunjuk kula mulyakaken. Para rawuh sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah pada siang hari ini panas tapi wonten angin nggih. Alhamdulillah sedaya mugi-mugi tansah pinaringan sehat Allahumma. Niki jenengan pun nate panggil kula napa dereng? Belas. Baru pertama kali niki. Sak derenge ya belas. Ya panci rapati yo terkenal ya piye maneh. Alhamdulillah diparingi kesempatan saged sowan dumateng panjenengan sedaya ngoten nggih. Shalawat salam ya qauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tadi di awal mukaddimah kula sampun nyelempitkan. Nyelempitno. Nyelempitno nek cara tiyang mriki napa? Memasukkan. Hah? Hah, napa-napa? Ntelesepno. Sing ditelesepno apa? Duit. Sudah memasukkan sholawat yang namanya sholawat Fatih. Napa Bu? Jenengan apa napa dereng? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima uliq wal khatimi lima sabaku nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Ternyata sholawat Fatih niki gadah manfaat yang sangat luar biasa. Jadi ketika garwane kula ayang embet kula yo wong nganten nanyar koyok bulurah kok. Munine yo ayang embet. Mbah nek nganten-nganten namung ngeten iki. Oh, sami ayang ngoten. Ya Allah, ayang mau kemana? Mau ngarit. Oh, yangkung, yangti, ya Allah. Jadi ketika garwane kula kuliah wonten Mesir, Mesir niku nek cara saking mriki tekan pasar Wono Salam niku tesih lurus mengko tekan pertigaan sing ana lampu bangjo niku ngiwa lurus tekan Semarang aja lali menggok nang bandara semoga miber tekan kono niku ngeten pesene dek nek saged sebelum ngaji niku ibu-ibu diajak mau sholawat Fatih. Lah tujuannya napa Mas? Ternyata tujuannya sholawat Fatih niku gadah manfaat saged buka perkara-perkara sing tasih ketutup. Siang niki kula jenengan kumpul, kok wonten atine sing tasih ketutup, pikirane tasih ketutup, diajak ngaji mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Niki diken mau sholawat Fatih kersane atine dibuka Gusti. Kok ndelalah ternyata temriki ana rondo. Kata pundi sing rondo ngacung? Rondo anyaran wonten apa mboten? Papa. Ya Allah, rondo misal. Mbak Alif,
aku dadi rondo iki pengen nikah maneh, tapi kok ora payu-payu. Napa misal rondo delalah ekonomine seret, mboten pengen nikah malih tapi pengen rezekine lancar. Lah niku barokah selawat Fatih, mugi-mugi sing rezekine seret dibuka Gusti Allah, diparingi rezeki lancar Allahumma. Kok gadah anak, anake delalah kandhane kon sinau gak nyantol-nyantol, ngapal lomba tenapal-apal, niku kon maca selawat Fatih, kersane pikirane kalih atine dibuka Gusti. Tunggale awak dhewe kok duwe bojo, bojone niku atine tasih ketutup. Contoh wong lanang sing atine ketutup niku pripun? Mejid niku agen wayah subuh tapi wong lanang gak gelem tangi. Wonten? Nah, tak paringi tips Bu. Nyesuk subuh kok garwane jenengan digugah mboten purun, ayo bareng-bareng dicekel dodone. Napane? Dodo. Dodone garwane cekel wacana selawat Fatih. Ora mempan, mudun maneh. Lha jebule muslimat kene jak ngaji pikirane tekan ndi ya? Weteng Bu, weteng niki lho. Perut turun sampai perut. Gak tangi-tangi wacana Yasin. Ya Allah, mun mugi-mugi barokah selawat Fatih. Kula njenengan sedaya sing atine tasih ketutup, rezekine tasih ketutup, dipun pikak Gusti Allah. Amin Allahumma. Niki kula ngajak njenengan selawat tibil kulub mawon. Mugi-mugi barokah selawat tibil kulub sedaya tansah pinaringan sehat wal afiat. Mergo niki nembe jamane nek wayah awan niku pu. Jawab pu. Tapi nek isuk nek dalu niku nggih, akhirnya banyak sekali yang flu, batuk, pilek kados kula ngeten niki. Dados monggo sedaya sarang-sarang selawat tibil kulub ngoten nggih. Sekalian kula cek semangatin jenengan. Allahumma sholli Muhammadin tibil ودواء ها وعاء أبدان وشفائها ونور وضيائها وعلى وصحبه sallim yo sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril Yeah.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu-ibu muslimat ingkang kula hormati, niki nyuwun wekdale 30 menit ke depan, ngoten nggih? Biasane selesai jam berapa? Lho kuwabe lho wis padha sumuken. Ana sing ilir-ilir, ana sing sembujung karo nyekeli dengkule dhewe. Tua-tua kok le coba Gusti. Dengkul larane ngene. Ngono mangono Pak Lurah aku gak uman bantuan yo ora diwenehi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bon ngeten. Biasanya selapanan muslimat fatayat niku kan sedaya seragame ijo. Karena Nahdlatul Ulama identik dengan warna hijau. Tapi khusus hari ini karena bertepatan dengan kemerdekaan Indonesia yang ke sing baik. Alhamdulillah niki mbah-mbahe ibu-ibue sedaya seragame merah putih menunjukkan bahwa kawula panjenengan punya jiwa-jiwa khidmat, jiwa-jiwa kemerdekaan. Dan kula wau kan mriki pun ket wau Bu. Wayah napa wau mars. Nggih. Wayah himne niku wau. Kula ningali jenengan iso semangate luar biasa. Maka kula gadah pantun. Jenengan sedaya muni cakep ngoten nggih? Burung kakak tua hinggap di jendela. Terus nona iso tak sangoni. Ayo. Nenek sudah giginya tinggal. Mboten ngaten ulang. Burung kakak tua hinggap di jendela. Meskipun panjenengan sudah tua tapi semangatnya membara. Masya Allah jiwa-jiwa muda niki bentuk syukur kula panjenengan mergo pun diparingi rahmat Gusti Allah berupa kemerdekaan. Halo. Nek kula halo jenengan hai. Diwalik nek kula hai jenengan halo. Halo. Hai. Sedaya tasih urip? Alhamdulillah. Ini bentuk syukurnya kula panjenengan mergo pun diparingi rahmat kali Gusti Allah berupa kemerdekaan. Bahkan di Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia niku tercantumkan bahwa kemerdekaan niki niku berkat rahmate Gusti Allah. Nek cara nasidaria lagune kados ngeten. Dengan berkat rahmatnya apal jenengan ta? Ulang coba. Dengan berkat rahmatnya bebas dari penjajahan dan lah ya apa le? Kita syukuri dengan bersatu curiga jenengan niki ternyata vokal nasidaria kabeh ternyata penyanyi kuwabe niki berarti lagu-lagu ngono ya umapal jajal cinta siapa iya. Mbah bae sing untune gari telu gari papat. Rindu siapa? Ya Allah. Ternyata kemerdekaan niki berkat rahmate Gusti Allah melalui perjuangan para pahlawan, melalui perjuangan para ulama, para kiai.
Lah kula jenengan kudune syukure banget gedene najana uripe awak dhewe iki biasa wae, omah yo ora gedhe, mobil yo ora duwe. Ya Allah bojo yo ora duwe. Mangan yo saanane. Ora ana sing goleke. Golek dhewe. Senajan ngoten tetep kudu syukur. Mergo napa najane mangan saanane, omah ora gedhe, mobil ra duwe, bojo yo ra duwe, gak popo. Niki pun diparingi nikmat sing sangat luar biasa, awak dhewe saged bebas. Nggih, nek dereng merdeka Bu, jenengan pengajian karo selonjoran gak oleh. Amun ditekuk. Ayo sembujung kabeh. Kan bebas. Mun merdeka bebas, ini nikmat yang sangat luar biasa. Lah ternyata ngeten Bapak Ibu. Cara mensyukuri nikmat sing paling gampil, sing paling kepinuk nomor satu dengan cara bunga. Bunga niku nek cara tiyang mriki bahagia. Suweneng. Ya Allah alhamdulillah suweneng. Mbon dielingno kalih Gusti Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Ayo muni Allah sing banter, sing kompak, sing apik. Saya kasih komando, mengke jenengan buntute nderek kula. Nek buntute kula dawa, jenengan nderek dawa, nek cekak nderek cekak. Kira-kira muslimat buntur niku nek dikon milih luweh seneng sing dawa napa sing cekak? Dawane ngono dawa sing lurus napa sing bengkong titik? Ya Allah, ya Allah. Ayo dijawab ngoten nggih. Pokoke jenengan nderek buntute kula. Mungkin nek kula lurus yo jenengan nderek lurus, nek bengkong nderek bengkong. Sing apik. Kan penyanyi kabeh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Durung. Jare mau seneng sing dawa lurus. Ki enteni sik kula mandek kesusu. Ayo ulang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mantap. Iling-iling buntute nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono sira ya melu geleng-geleng. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Mulane niki muslimat guntur dina niki kudune bungah kabeh. Tidak boleh ada yang saling iri. Gak oleh ana sing rengut, gak oleh ana sing mecundeng, kudu seneng kabeh. Napa pantes awak dhewe niki padha mrengut? Napa pantes awak dhewe niki padha sedih? Napa pantes awak dhewe padha susah? Padahal rahmate Gusti Allah banget kathahe diparingno teng kula jenengan. Contoh lah paling gampil. Kula tangkep jawab jujur.
Muslimat guntur akeh kaya ngene. Kira-kira wonten sing gadah hutang napa mboten? Kata nggih? Kata. Pertanyaane kula, mpun lunas napa dereng? Do jujur ternyata wong kene. Gadah hutang dereng lunas, tapi jenengan nek turu ya tanek. Maem dahar ngono ya sedina ping pindho ya kolu. Ping tiga. Kolu. Ya krasa eca. Oleh berkat ngene ya mentolo mangan. Niki rahmate Gusti Allah. Bayangno duwe utang kok ijo iso turu. Lho, niku nikmat nggih napa mboten? Bayangno awak dhewe sugih kaya apa, kok punya penyakit tidak bisa tidur. Lara, Bu. Rekoso nggih napa mboten? Sugih duwite akeh, tapi pikirane yo akeh. Wayah wengi gak iso turu, kudune tuku obat buat tidur. Lah awak dhewe sing digawe duwe utang akeh, kok isih mentolo turu? Merata nggone sing ngutangi ora dibayar-bayar ngono ya mentolo guyu. Niku rahmat saking Gusti. Mulane awak dhewe kudu bener-bener syukur. Tandane carane syukur awak dhewe kudune bu bunga. Mula pun diimutke Gusti Allah niku wau. Ngertenono sira kabeh. Ing dasar perintah bunga kok gak ono tereng teng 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 ngono ya. Nah, mergo Gusti Allah Maha Rahman paring nikmat ingkang kadah. Apike Masya Allah. Niki saking pundi? Bayaran apa sumbangan? Bayaran. Mboten gratis. Engko medit ya. Niki berarti bayar. Nggih. Teratake nggih bayar. Kula nggih bayar. Gratis kula nggih. Dulure dhewe. Padha-padha aku iki ya melu fatayat jenengan muslimat. Sak naungan padha, gratis ora apa-apa. Tapi kula paham nggih, selama saya gabung di Muslimat Fatayat, saya di Fatayat. Saya paham betul naluri Muslimat Fatayat niku mboten tegonan. Gak mentolonan. Muslimat Fatayat Ibnu IPPNU Banser Ansor niku nek kan menghormati wong liya lah sangat luar biasa. Nggih. Najan kase titik ngono tapi nek ngrumati wong ku luar biasa. Jadi aku ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lanjut. Lanjut. Ngertenono sira kabeh ing dasar perintah bunga Gusti Allah sampun paring rahmat ingkang langkung kadhah. Kemerdekaan wong mukmin ra oleh tukaran. Jawabi sing iri cokot,
sing iri cokot boyo sing iri cokot boyo sing iri dicokot boyo bagus, saya sawer. Ya kok bunga ngono ta? Tak paringno sinten iki? Ketuane. Pundi ketuane pundi? Monggo. Nggih, sami-sami. Masyaallah. Jenengan purun? Sik tak tilikane isih ana apa ora. Nggih, mungkin tapi dengan syarat maju, nggih. Nggih. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Dados niku wau perintah Gusti Allah, awak dhewe niki diken bunga, diken sing bahagia. Mboten pantes Bu awak dhewe niki susah, gresula. Tapi kula tanglet, wong kene ngono akeh syukure napa akeh gresulane? Kathah gresulane? Nggih. Kathah ngajine napa kathah ngrasanine? Jenengan nek gresulane diterus-terusno niku mboten sae. Panci menungso innal insana khuliqa halu'a, sejatinya manusia diciptakan punya sifat senengane gresula. Dicoba titik gremeng. Ya Allah untu lara. Susah ya Allah. Untu lara ning ngene le Gusti Allah ya Allah. Nang omah gari wong lara karo Mbah Kakung. Ya Allah kong. Untu lara ngene anak rono sing niliya kong. Sing kakunge jawab iya ti. Duwe anak pitu kaya adoh kabeh. Iya. Nek ngono sesuk sawe didol wae kong.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu cara yang pertama, dengan cara bunga, berarti menunjukkan bahwa kita termasuk orang yang syukur. Duwe bojo kok kandhane angel, wis syukur mawon, alhamdulillah mas. Duwite kok titik guyu wae. Duwit kok garek 100.000. Omah tanggone tembokan awak dhewe omahe jelek, guyu wae. Ya awak, dilus-lus, omah kok isih kayu. Koncone tumpakane mobil, awak dhewe sepeda ontel. Gak apa-apa, sepedanan yo karo guyang-guyu. Mesti diomong no tanggone wae iku mangedan apa piye. Bon, itu cara yang pertama. Cara yang kedua, awak dhewe kok pengen dikatakan menjadi orang syukur dengan adanya kemerdekaan Indonesia. Ayo bareng-bareng meneruskan perjuangan para kiai, para ulama, para pahlawan dengan cara nopo? Jihad. Halo, halo. Jenengan hafal sholawat Nahdlatul Ulama. Allahumma sholli ala sayyidina sholatan turagibu wa tuhammisu bihal wa i'la idinil islam. Nonton beriku jihad. Saat ini ngeten bu, jihad zaman rumiyin niku perang agem senjata. Tapi jihad saat niki boten perang agem senjata. Halo. Wis, sak derenge tak terangno niki, majuwo nyanyi niku wau tak hadiahi sing saged. Allah. Ha, monggo monggo monggo. Tak hadiahi. Nek 200 ya kepon. Mic-nya. Monggo. Ayo hadap sana Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Ibu Siti Zulaikhah dari Ranting Temuroso 2. Ayo monggo selawatan wau. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan turagibu wa tunasitu wa tuhammisu biha jihad lil ihya wa ila itinil islam wa tuhammisu biha jihad lil ihya wa ila itinil islam. Betul. Masya Allah, tepuk tangannya. Mau warna biru atau merah? Oh, merah dua ya apa? Belum selesai, dipegang dulu. Ah, coba bacakan doa masuk masjid. Ayo. Lupa. Lupa? Doa mau makan. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma rajaqtana wa qina adzabannar. Ya kepinuk temen. Monggo dalem-dalem. Oh. Dereng dirampungke wae ta. Hei, terampungke. Allah, Allah. Nggih. Allah sabis wangsur ala jam'iyah jam'iyah nadatil ulama li'ilahi kalimatillah jam'iyah nadatil ulama li'ilahi kalimatillah. Tepuk tangan masya Allah. Yeah.
Monggo. Ya Allah, cincinnya telu sak keong-keong. Jenengan nggih lucu, Bu. Gawe dene lho, Bu, ali-aline jenengan, Bu. Regane piro? Waga. Sami-sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, ternyata Muslimat Guntur niku multitasking, multi talenta. Nyanyi iso, ngaji iso, sholawatan iso, masak, nyuci, gawe kopi, ngrasani uang, nyenani bojo. Bon, kula lanjut. Jadi ketika Kanjeng Nabi niku pulang bersama para sahabat dari perang Badar. Perang apa, Bu? Badar. Kanjeng Nabi niku maringi pesen, maringi dawuh terhadap para sahabat. Pripun dawuhe kados ngeten? Raja'tum minal jihadil asghari ila jihadil akbar. Para sahabat, sakbare sampean mulai saka jihad cilik perang Badar niki, sampean iki moro jihad sing paling gede, sing luweh gede. Para sahabat tangklet, faqila wa ma jihadul akbar ya Rasulullah. Ya napa Kanjeng Nabi, jihad sing luweh gede niku napa? Dipun jawab Kanjeng Nabi, jihad yang lebih besar itu jihad melawan hawa nafsu. Nafsu niku napa to? Nafsu niku kepinginan. Pengen maem, pengen dolanan, pengen rasan-rasan, pengen tuku klambi anyar, pengen dandani omah, pengen golek bojo maneh, pengen pengajian, niku nafsu. Maka kulon jenengan kok pengen oleh ganjarane jihad. Sak niki carane awak dhewe niki padha berjuang. Contoh sing paling kepinuk, paling pinuk, Bu. Pinuk diomongno tapi nglakonane angel. Niki kan semuanya kan ibu rumah tangga. Leres nggih? Ibu rumah tangga akan dihadapkan dengan pekerjaan rumah tangga. Nyapu, nyuci baju, masak, isa-isa. Seharusnya itu adalah pekerjaan suami. Tugase wong lanang. Wong lanange pira? Siji, loro, telu. Wedok kabeh. Ayo. Nggih. Pada hakikatnya nyapu, isa-isa dan lain sebagainya niku tugase wong lah. Mergo wong lanang gadah kewajiban memberikan nafkah. Nafkah lahir batin, lahir berupa nopo? Sandang pangan papan, dengan syarat sandang pangan papan kudune sing layak. Layak ora kudu larang. Sandang niku klambi dikatakan layak ketika baju ini bersih. Mula ana klambi rusak, layak napa mboten? Kersane layak kudune diumbah, berarti yang seharusnya nyuci baju adalah wong. Iya, mumpung wedok kabeh kok. Sandang pangan, pangan niku napa? Daharan kula jenengan setiap hari. Awak dhewe dicawisi wong lanang, Dik. Iki tak wenehi beras, beras iki ngono ana 5 kilo. 5 kilo dienggo mangan sewulan ya, Dik. Jenengan purun kan mangan beras? Kersane layak beras kudune dimasak. Lah janjane sing masak kudune wong. Iya. Lho wedokake semene kok. Sandang pangan papan. Papan niku rumah. Rumah sing layak mboten kudu keramikan, mboten kudu tembokan, sing penting resik.
Omah gedhe kaya apa apik kados napa nek rusak mboten layak. Kersane layak kudune disaponi. Berarti sing nyaponi haruse wong. Lege. Tapi pada kenyataannya yang namanya berumah tangga itu butuh ta'awun, ta'awun saling tolong menolong. Sing lanang kerja ning jaba, mula wong wedok ngiwangi bojone nang omah nglakoni penggawean seperti itu tadi. Maka ganjarane wong wedok iki banget gedene. Mpun nikah kok purun nyucekno klambine garwane, purun masakno, purun nyaponi omah, jenengan purun kanthi sabar ngadepi wong lanang. Padahal mpun nyuci mpun barang dengah, tapi ternyata bojone ngono gajine rapati akeh. Galak sisan. Wis duwite ora akeh, iteng. Ngentutan, panunan, kadasan, ngamuan. Tapi kok wong wedok niki purun sabar, sabar, sabar. Niku diitung jihad, jihad sing paling gede. Alhamdulillah. Ngeten Bu. Tunggale Bapak kados tukang syuting, operator, lanang dhewe no sakno nang kono. Ya Allah, Bu, wong lanang golek nafkah ngono rekoso. Nong dalan ana sing dadi supir taruhane nyawa, kecelakaan bendino. Ngantuk nong dalan demi sapa? Demi anak bojo. Wong lanang direwangi mranto nong Malaysia, nong Korea, demi sapa? Anak bojo. Tapi kadang ya ana wong wedok nang omah malah ider. Lah nek ider jajanan gak apa-apa, lek idere ngeten kok sirgo banggo sir-sir gula-gula Jawa. Asir boleh naksir-sir mumpung suami tak perko parka perper belara di samper no mper ayo mamper mas mumpung bojo kura. Wonten wong wedok ngoten niku tiyange nggih rawuh kudunge wernane. Ya Allah, wong lanang dicoba Gusti Allah kados ngoten. Bojone niku dalang gremengan, ngamukan, nesunan. Tukang syuting mulai tekan omah, "Lho dhuwit pira?" "Yo, Dik, wong iki syuting acara muslimatan, Dik, dhuwit ora pati akeh." "Yo sak anane, alah mulane go mulane. Kerja iku sing genah, ben gaji nokah." Gremengi. Tapi kok niki tiyang jaler seorang suami tesih purun sabar dan menahan diri untuk tidak mencari uang dengan jalan yang haram. Loh, niku diitung jihad sing paling gedhe, Bu. Sebab sakniki niku kuwatah. Mergo anak karo bojo menuntut uang terlalu banyak, wong lanang akhire ngrampok. Ana sing nyolong. Nyolong duwite tangga. Nek nyolong duwite tangga, nyolong pitike tangga ngono isih sithik. Lho, duwite rakyat lho dipangan. Duit miliaran dipangan, gur kanggo sapa? Kanggo bojone, nggo tuku tas, nggo tuku skincare, nggo tuku wedak, wonten. Acah nang kono tapi. Nek wong kene gak ana. Kono lho adoh. Ya Allah, halo. Mula wong lanang dituntut istrinya, anaknya untuk memiliki uang banyak, tapi niki garwa seorang suami saged sabar wis, dadi petani gak popo, tak lakoni senajan rekoso, niki insyaallah diitung jihad kali Gusti Allah.
Malih, jenengan gadah putra nggih? Gadah. Putra niku macem-macem bentuke, ana sing nurut, ana sing boten. Seorang ibu bisa sabar menghadapi anaknya sing nakal. Kok purun jaga omongane, purun sabar didik anake sehingga anak jenengan akhirnya luluh dan menjadi anak yang hebat penerus bangsa. Berarti jenengan oleh ganjarane jihad sing paling gede. Alhamdulillah. Muslimatan sami mawon. Ngeten iki jihad, Bu. Wong jenengan mriki ngono sing mumpakol brondol iuran. Tekan kene ditungi karo kerdus. Raketan 2000 5000 ditokno. Ketuane dirasani karo anggotane, kok purun sabar niku pun diitung jihad. Maka kula jenengan kok saged nglampahi jihadnya masing-masing, insyaallah ini negara akan tetap kokoh, amin Allahumma. Semua dari kita memiliki kesempatan untuk jihad dengan versinya masing-masing. Kok purun ngoten, insyaallah negarane tetap kokoh. Kados napa ingkang pun disampaikan wonten nasihatul ibad, negara, desa, kecamatan bakal tetap kokoh ketika satu. Ana wong sugih tapi mboten met. Met. Kula tanglet. Tiang mriki wonten sing sugih? Kathah. Sugih lomo napa medhit? Ah. Bahaya iki. Ana desa kok ana wong sugih tapi met. Medhit, mula wong sugih medhit iki sing garai desane cepet bubar. Sing garai donyane cepet kiamat. Maka bersyukurlah jenengan kok gadah tangga sugih tur lomo. Halo. Sedaya niku pinaring Gusti Allah. Donya niku ampun ditumpuk-tumpuk tok. Pun diilingno alhaqumut takatur. Hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun thumma kalla saufa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha 'aynal yaqin ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ternyata surat niki mudun, mandap, turun, riyen niku wonten sebabe. Ana wong niku padha menyombongkan awake dhewe-dhewe, tapi mboten purun syukur, mboten purun ngibadah marang Gusti Allah. Padahal napa thumma latus alunna yauma idzin 'anin na'im, sedaya gadane kula jenengan akan dipertanggungjawabkan esuk no akhirat. Jaman saniki yo kathah do gedhek-gedhekno bojone. Lagi ketemu koncone sing diomongno bojone, alhamdulillah yu. Bojoku saiki dadi pegawai negeri. Biyen ngono gajine sebulan kurang 500.000, saiki alhamdulillah 5 juta luweh. Sing siji gak terima. Oh, bojoku ya padha wae. Alhamdulillah ketompo nang Korea. Sebulan gaji ki ana 20 juta luweh. Sing siji meneh. Aku ngono bojoku ya petani-petani lah ora apa-apa. Najane petani alhamdulillah petanine berhasil. Wingi bar panen, delalang ngono rego gabah ki mundhak. Alhamdulillah iso nganyari montor. Gelang aku ya iso tuku gelang, iso tuku kalung. Lah sing siji sakno dhewean nang pinggir. Lho bojomu nang ndi? Aku rondo. Lho ya Allah wis pirang taun. Aku rondo wis suwe yu. Aku yo sedih. Lano aku rondo nek ditinggali warisan oke. Lha wong aku iki ditinggali bojoku anak oke tapi warisan ora ono.
Dadi aku yang meniki yo, gelang yo duwe, yo pitu tapi gelangku yo gelang karet. Ora kaya sampean-sampean, gelange yo gedhe-gedhe, cincine yo padha keong-keong. Yo meniki yo, rekasane. Dadi rondo iki ora kepenak. Dadi rondo iki diomongno wong-wong. Digocekno wong lanang titik ngono jarene yo, wis duwe sing gantine anyar. Ya Allah nguripi anak dhewean ngono rekoso. Delalah ana PKH ana BLT ra pernah keduman. Ngono duwe dulur lanang dulur wedok suke ya ora tau disangoni. Iki ngono nasibe rondo. Ya Allah. Batinku aku ya pengen golek maneh. Dadi wong wedok golek dhuwit dhewe ngono rekoso. Tapi ternyata aku dadi rondo 20 taun ora payu-payu. Ya Allah. Sampeyan ngono kepenak iso ngrasakno gelang emas. Aku gelang karet iku ya nek wayah tuku sego apa warung ngono kuwi. Wayah muslimatan ngono kan oleh kuwi dunduman, kadang ngono ana karete iku tak nggo gelangan. Tisu ya ora ana tisu. Dipek dhewe. Ya. Ngono koncane ya ngeles-ngeles tok. Ora apa-apa ya yu. Dadi rondo-rondo lah ora masalah ya yu. Ngono rondo kok gak nikah maneh ditinggal mati jarene ngesok mlebu surga paling gasi. Nek aku tak jawab, ya ngono awakmu dadi rondo. Hah, dalem-dalem. Ah, rondone lemu-lemu. Ya salam. Ya Allah. Halo. Kula jenengan niku padha gedhekno awake dhewe-dhewe. Anake diceritakno, anakku saiki lho lulus kuliah ketompo dadi pegawai negeri. Anakku kuliah gratis. Iki lho anakku apal Quran. Delalah koncone sing siji gak duwe anak. Meneng tok anakmu nang ndi yo? Jawabi, isih digawe. Lha ya Allah, niku diemotke Gusti Allah ditegur dengan adanya surah At-Takatsur. Mulane sing padha sugih aja medit, sing medit kuburane sem. Bon, sing nomor kali. Ini desa akan tetap kokoh ketika ada ulama. Ana wong alim, wonten kiai sing tasih nglampahi ilmune. Mula syukura teng mriki tasih wonten kiai. Dipun dongake mugi-mugi paringi panjang umur. Amin Allahumma. Sing nomor telu. Halo. Hai. Hai. Iki ngono kula watok, Bu. Heeh. Mbok gawan bayi mbok piye gak mudeng kula. Ngono ya dingeti temenan to. Nggih. Jadi niki alhamdulillah. Bobot. Menawa ora kaya wedang aku. Mulane kula kadang adek, kadang ya lungguh. Mergo wis ana isine. Berapa bulan? Ada deh. Pokoknya dengan mawon pangestune mugi-mugi tansah binaring sehat Allahumma. Allahumma. Bon, sing nomor tiga. Desa ini akan tetap kokoh ketika ada orang bodoh. Napa? Ana wong bodoh tapi mboten sok tahu. Yang terjadi sekarang
akeh wong bodoh tapi sok tahu. Apalagi zaman sekarang Bu, lagi rame banget. Ono masalah habaib, ono masalah ulama do tukaran. Awak dhewe kadang melu-melu. Maka pengumuman, muslimat tidak boleh ikut campur. Kecuali kita punya ilmunya. Wong gak duwe ilmune, muslimat niku retine kan ya kencur. Laos, Brambang, Bawang, Kunci, Lengo, Lombok, Uyah. Lah kula jenengan kok pengen donyone tetep utuh mboten cepet kiamat, sing mboten paham babakan napa-napa aja melu-melu. Wong bodoh sing sok tahu niku ndadekno donya cepet kiamat. Naudzubillahi min. Wes, gak usah kita ikut-ikut mikirin nasab, pikirno nasibe awake dhewe. Ngesuk teng akhirat kados pripun? Sing terakhir. Halo. Nah, niki desa bakal tetep kokoh ketika masih ada wong mlarat. Napa? Wong melarat tapi melarate tetep dinggo ibadah. Mula jenengan kudu ngucapno matur suwun karo wong sing rapati onduwe duit. Bar iki mara namae sing wong melarat gawakno gula. Terus suwun yo yu. Sampeyan dadi wong melarat tapi kok tetep purun ibadah, tetep purun salat. Iki sing dadekno ngono desane awak dhewe tetep kokoh. Tapi ana wong melarat kok malah dodolan agama, mboten purun ibadah, niku sing bahaya. Maka empat ini kok masih ada, insyaallah donyone utuh, donyone kokoh, negarane kokoh. Amin Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Ngoten nggih? Insyaallah ini muslimat. Pundi wae? Turi tempel, anak cabang pundi? Guntur, insya Allah tambah kompak, tambah semangat, tambah khidmat. Amin Allahumma, amin amin ya rabbal alamin. Niki mungkin doa dalam aturakan dumateng sesepuh mriki. Monggo Pak Yai. Alhamdulillah uang rampasan uang jariah jenengan hari ini terkumpul sebanyak 3.646.000 rupiah. Mohon insyaallah manfaat barokallahumma. Amin. Pokoke niku wau pesene kula setunggal, jenengan gone ngurip-ngurip omah, gone ibadah, gone nyapu dan lain sebagainya kok purun ikhlas, purun sabar, niku dihitung jihad. Nggih? Terus niku wau nek dadi wong sugih aja medit, dadi wong pinter ya ayo ngamalno ilmune, dadi wong rapati ya pinter aja sok tahu. Sing terakhir dadi wong melarat tetep padha sregep salat, sregep ngibadah. Insyaallah donya akhirat selamat barokah Allahumma. Monggo makin doa sareng-sareng kalih Mbah Yai, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mantuk riyen mboten nderek donga, kula dongakno bojone jenengan ajek niku mawon. Nggih, MC-ne wae pundi? Nggih, mangke doa kersane Mbah Yai mawon. Ngoten nggih. Matur suwun saking kula, nyuwun pangapunten ingkang kathah, wonten ucapan kelakuan ingkang kirang sopan dalam nyuwun ikhlasipun mana panjenengan. Kula tutup, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad sayyidil walil akhirin salim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillah asmain assalatu wassalamu alayka ya rasulullah ya habiballah ighfir lana dhunubana wa walidaina warhamna kama rabbayana shughara rabbana dhulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi karamati auliyaillah sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani wa bi karamati auliyaillah yang Kanjeng Sunan Kalijaga. Ya Allah wa bi sirri hadza fi hadzal majlis, ya Allah wa bi barakati fi hadzal majlis, sallimna ya Allah, sallimna ya Allah, sallimna salim wadil jamaah wa ahli baitihim, sallim min kulli bala, min syiddatil bala, min kulli fitnah, ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah urzukna ya Allah imanan kamilan wa qalban khashian wa amalan mutaqabbala ya Allah. Ya muqallibal qulub, sabit qulubana alal iman, sabit qulubana alal islam, sabit qulubana alal lisan. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Thank you.
Was